Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Ustadz Anang Wahid Cahyono dari Trenggalek, penceramah pengajian Ramadan kali ini. Yang kami hormati Bapak Ketua Takmir Masjid Besar Al-Hilal beserta jajarannya dan para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, hidayah dan inayahnya kepada kita semua. Kita masih diberi kesempatan untuk berjumpa bulan suci Ramadan dalam berkumpul bersama dalam acara pengajian Ramadan Masjid Besar Al-Hilal Panggul tahun 1447 Hijriah. Salawat serta salam tak lupa kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga dan para sahabatnya. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaatnya pula di yaumul akhirat nanti. Amin amin Allahumma amin. Perkenalkanlah kami di sini selaku pembawa acara untuk membacakan susunan acara pada sore hari ini. Yang pertama adalah pembukaan. Acara yang kedua adalah pembacaan ayat suci Al-Quran. Yang ketiga adalah sambutan Ketua Takmir Masjid Besar Al-Hilal. Acara yang keempat adalah acara inti, yaitu tausiah yang akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Anang Wahid Cahyono dari Trenggalek. Acara yang kelima adalah doa, dilanjut iftar satu atau buka puasa pertama. Acara yang keenam adalah sholat maghrib berjamaah, dilanjutkan iftar dua atau buka puasa yang kedua. Insya Allah waktu maghrib pada hari ini jatuh pada pukul 17.59 waktu Indonesia Barat. Dan kemudian acara terakhir adalah penutup. Para hadirin yang dirahmati Allah, semoga kehadiran kita di masjid ini menjadikan bertambahnya kebaikan dan bertambahnya ilmu dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah acara pengajian ini kita buka dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Dilanjutkan acara yang kedua adalah pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Saudara Aisyah Putri Bapak Icu dan Akila Putri Bapak Cak Karis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadisul ghasiyah wujuhu yawma idzin khashi'ah amilatun nasibah tasla naran hamiyah tusqa min 'ainin aniyah laisa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wa la yughni min ju' wujuhu yawma idzin na'imah lisa'yiha radiyah fi jannatin 'aliyah la tasma'u fiha lagiyah fiha 'ainun jariyah fiha. Wa namariku masfufah wa zarabiyu mabsusah afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat fadzakir innama anta mudzakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adzibuhu Allahul adzabal akbar inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum sadaqallahul adzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin yang dirahmati Allah, demikian tadi pembacaan ayat suci Al-Quran dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan pahala dan keberkahan bagi yang membacanya dan juga kepada kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Menginjak acara yang keempat adalah acara inti, yaitu tauziah Ramadan yang akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Anang Wahid Cahyono dari Trenggalek yang saat ini sudah hadir di tengah-tengah kita. Kepada Bapak Ustadz kami mohon nanti sekaligus menutup acara ini pada pukul 17.55 dengan doa atau 5 menit sebelum azan maghrib. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik jamaah Masjid Besar Al-Hilal yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah sore hari ini kita semuanya diberikan kekuatan oleh Allah untuk bisa hadir ke Masjid Al-Hilal ini dalam rangka untuk bersama-sama kita meningkatkan ilmu pengetahuan kita, ilmu agama. Dan insya Allah nanti kita akan berbuka puasa bersama, sholat maghrib bersama, dan sholat traweh bersama. Mugi-mugi menapa ingkang badhe kita lampahi menika saestu pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, tema pengajian sore hari ini adalah surat Al-Hajj ayat 77. Surat Al-Hajj ayat 77. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum Waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, irka'u, rukuklah kamu sekalian, wasjudu, dan sujudlah kamu sekalian, wa'budu rabbakum, dan sembahlah Tuhanmu, waf'alul khaira, dan berbuatlah kebaikan, la'allakum tuflihun, agar kamu semua menjadi orang-orang yang beruntung. Bapak Ibu, adik-adik hadirin jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, ada apa dengan surat Al-Hajj ayat 77? Kata kunci di surat Al-Hajj ayat 77 itu ada tiga. Yang pertama adalah ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Yang kedua adalah waf'alul khaira. Dan yang ketiga adalah la'allakum tuflihun. La'allakum tuflihun itu artinya adalah supaya engkau semuanya menjadi orang-orang yang muflih. Muflih. Napa muflih niku? Muflih itu artinya adalah al-fauzu fid dunya wal akhirah. Muflih itu adalah kemenangan, kesuksesan, kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Kita sering mendengar kata-kata falah itu di dalam kalimat adzan. 5 kali sehari minimal kita mendengar kalimat hayya alal falah. Apa artinya hayya alal falah? Hayya alal falah itu artinya ajakan kepada kita semuanya ketika kita datang ke masjid untuk mengerjakan sholat berjamaah, maka Allah akan memberikan kepada kita kebahagiaan, kesuksesan, keberuntungan di dunia dan di akhirat. Tapi kenyataannya Bapak Ibu, muadzin niku pun bengok-bengok hayya alal falah sampai entek suarane poso-poso. Niku bodoh ratek ganceng, bodoh ratek moro, luhur jare esek kesel keturun, ngasar jare esek neng ngalas ngarit. Kecuali maghrib, lek maghrib insya Allah poso-poso niki kabeh geruduk moro-moro, moro insya Allah. Agar menjadi orang yang beruntung, bahagia, sukses dunia akhirat. Maka bagaimana agar menjadi orang yang beruntung, sukses dunia akhirat? Kita harus melihat ke kalimat sebelumnya. Sebagaimana kalau ayat puasa, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'alakum. Bagaimana supaya menjadi orang yang bertakwa? Lihat kalimat sebelumnya, kutiba alaikumus siyam. Kalau pengen menjadi orang yang bertakwa, syaratnya poso. Lek ra poso ndak bakal dadi wong takwa. La'allakum tuflihun. Kalau pengen bahagia dunia akhirat, lihat kalimat sebelumnya. Apa kalimat sebelumnya? Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira. Para ulama menafsirkan ada dua hal yang harus kita lakukan agar kita ini mendapatkan kebahagiaan, kesuksesan dunia akhirat. Yang pertama, irka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Ini adalah hubungan manusia dengan Allah, rukuk, sujud, ngibadah seperti puasa. Ini kan hubungan antara kita dengan Allah, Bapak Ibu. Salat niku ora enek urusane karo wong liya, urusane awake dhewe karo Allah. Makanya sing jenenge salat itu ndak boleh diwakilkan. Beda karo arisan ya, Bu. Lek arisan nyandi yu, arisan yang pasar titip. Nyandi deh, arep salat ning Al Hilal. Ndak bisa. Atau ada orang yang Sakit parah. Arep tangi cegeh, arep wudu ya cegeh. Le, bapak guys, awake reto lara kabeh. Tolong ya, Le. Bapak nitip salat, salatno. Nggak bisa. Nggak bisa. Nggak ada, karena salat itu ibadatun badaniyatun la tuqbalun niyabah. Salat itu adalah ibadah badaniyah yang dilakukan oleh individu-individu yang tidak bisa diwakilkan. Niku salat. Nah, syarat yang pertama, Bapak Ibu, agar kita memperoleh kebahagiaan dunia akhirat, sukses dunia akhirat, maka syaratnya pertama, perbaiki ibadah mahdoh kita. Ibadah mahdoh niku ibadah sing urusannya langsung kalian Gusti Allah. Poso niku kan urusannya langsung kali Gusti Allah niku. Posone sing apik, salate sing apik, lek saja duwe duit munggah kaji, munggah umroh. Lek umroh ora gawe munggah ya, Pak. Munggah kaji, munggah umroh. Sajake pun sugih, pun duwe duit, kaji, Pak. Karena kalau orang yang sudah punya harta tidak haji, mata Yahudiyan wa Nasroniyan, matinya mati Yahudi, mati Nasrani. Nauzubillah min dzalik. Itu yang pertama. Ngibadahe nyanggone Gusti Allah, ibadah mahdoh harus diperbaiki. Salatnya ojo kasep-kasep. Salat niku yang paling afdol di awal waktu, di tengah waktu, atau di akhir waktu, Bapak Ibu? Masya Allah. Di awal waktu nggih. Awal, tengah, akhir. Ya, sebenarnya ada pilihan itu. Sholat itu awal, tengah, akhir. Tapi kalau kita pengen yang paling afdol, sholatlah di awal. Apa nih, sholat maghrib pas poso. Neng awal luwih apik niku. Ya. Jadi ada afdoliyah. Sekarang yang kedua, Bapak Ibu hadirin. Yang kedua adalah kalimat waf'alul khaira. Waf'alul khaira itu para ulama mengatakan iki hubungannya karo podo-podo menungsone. Kadang-kadang kita lupa bahwa urusan dengan manusia itu luweh ribet daripada urusan dengan. Nggih napa mboten? Ada seseorang yang berbuat dosa, bareng ngono njaluk ngapura. Njaluk ngapura, ya Allah. Di ngapura napa mboten kalih Allah? Di ngapura. Bareng ngono, bareng njaluk ngapura, sesuk gawe dosa neh. Bareng ngono njaluk ngapura neh. Nyuwun ngapura, ya Allah. Di ngapura napa mboten? Heeh. Bareng ngono gawe dosa neh. Bareng ngono njaluk ngapura neh. Di ngapura napa mboten kalih Allah? Wonten ibu niku bar nyentaki kakunge. Bareng ngono langsung tak astagfirullah. Ya Allah. Nyuwun ngapura kula, ya Allah. Di ngapura napa mboten kalih Allah, Bapak Ibu? Mboten, wong rong njaluk ngapura nyang wong suamine kok. Wonten tiyang mendem, ngapunten. Mendem. Bar ngono, bar mendem niku tobat. Lah kok diparani neh koncone bar tobat. Ayo melu aku. Nyandi? Ngentekne karek 3 botol kalau eman-eman. Budal neh, Pak. Budal mendem neh. Bar mendem tobat maneh. Yang Allah di ngapura, ya tak ngapura, tak ngapura. Sesuk eneh dijak neh. Ayo melok aku. Ora, aku wis tobat aku tenan. Wis ora mendem-mendeman aku. Tenan iki ra melok, ra melok. Tak bayari. Oh ya lekno budal. Mosok dibayari budal. Bareng ngono tobat malih, Bapak Ibu. Di ngapura kalih Allah. Dadi Allah niku puwenaan. Dosa sebesar apapun, seluas apapun, kalau seseorang itu mau bertobat pasti diam. Ibu-ibu wonten niki sing jaman biyen pas sik nom-noman sik ayu, mboten kudungan ngoten wonten, Bu? Kathah. Sakniki pun kudungan nggih. Nggih, Pak, wis rayu, wis renek sing lirik, maksud kudungan ae. Bu, sakniki kula nyuwun pirsa jenengan. Jaman biyen pas sik jaman biyen nika jenengan yang pasar, yang peken teng pundi-pundi, yang sekolah, yang tempat kerja, mboten kudungan ngoten niku dosa napa mboten, Bu? Kayak pun tobat. Sakniki pertanyaannya, di ngapura napa mboten kalian Gusti Allah? Jawaban, Bu, di ngapura napa mboten? Alhamdulillah. Penak Pak kalih Gusti Allah niku. Sing penting awake dhewe, ya Allah, kula tobat di ngapura. Lah wong remenane Allah niku ngapura dosa. Pomo tiyang sak panggul niki lurus kabeh ra duwe dosa. Yang Gusti Allah ndang dipejahi sedaya diganti karo makhluk sing tukang gawe dosa. Makanya niki sing rawuh kula yakin niki tukang gawe dosa niki. Leres to? Termasuk kula barang ya tukang gawe dosa lho, Mas. Kalau seandainya manusia di muka bumi ini lurus kabeh ra enek sing gawe dosa, yang Allah diganti karo makhluk liyane sing gawe dosa. Kenapa? Karena Allah niku senengane ngapura dosa. Alhamdulillah. Makanya Allah mengingatkan kita, wala tai'asu mir rahmatillah. Jangan putus asa dari ampunan. Sudah. Saat ini urusan yang kedua adalah waf'alul khairo. Apa waf'alul khairo? Berbuat baiklah kepada sesamamu. Saat ini urusannya kalih menungso niku urusannya ruwet, Bapak Ibu. Leres napa mboten? Apa urusan nagih hutang ya, Pak? Bah. Kalih menungso niku urusane ruwet, Pak. Jaluk maaf awake dhewe, jaluk ngapura ya. Tau nglarani wong. Monggo Pak, ngriki nengah mohon Pak, nengah mohon, nengah mohon. Ini kita sik kosong nih. Mangke dayek ngidul masjid Pak. Monggo Pak, pindah. Kalih menungso niku, Bu, Pak. Niku urusane jan berat, berat. Awake dhewe ki tau nglarani wong, ngono ki ya njaluk ngapura ngono ki ya angel ra umum. Ngono ki ya wis lekno tak ngapura tapi syaratnya aja kok baleni neh, kan ngoten to. Lek kalih menungso niku njaluk ngapura syaratnya aja dibaleni neh. Bapak-bapak tau bandolni rondo umpamane keruan ibu. Bu, maaf ya Bu, khilaf. Jare ibu, aja kok baleni neh. Kok baleni neh turu ning emper sampeyan neh. Iki urusan karo ibu, Pak. Tapi lek sama Allah, apa ada Allah pernah mengatakan, ya Allah kula tobat, kok baleni pisane awas? Nggak pernah Allah begitu, Pak. Allah nggak pernah mengatakan kok baleni pisane rata tompo tobatmu. Tapi dengan manusia berat. Makanya aja ngentengne urusan karo sesama manu. Baik, sekarang kami akan membacakan hadis. Bismillah. Ikuti Bapak Ibu. Niki mangke kondur saking Al-Hilal apal hadisnya nggih, insyaallah. Heeh, pumpung poso ra tek kakean dosa ki ndang apal kira-kira. Masalah tiyang niku gampang apal gara-gara kakean dosa. Niki mangke kan poso wis ra tek duwe dosa, kok pomo ora apal berarti memang awake dhewe iki ra tek pinter awake dhewe. Baik, monggo ikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum bi khairikum min syarrikum, khairukum man yurja khairuhu wa yu'manu syarruhu wa syarrukum man la yurja khairuhu wa la yu'manu syarruhu. Sing apal tak kei hadiah. Niki mau baleni malih mboten apal napa mboten Bapak Ibu? Pisaneh. Fokus ora usah mikir buka ora usah dipikir moro dhewe insyaallah. Fokus nggih. Fokus bismillah. Pompong poso ra tek kakean dosa apalan insyaallah kuat. Bismillah. Nggih, pisaneh. Iki masalah ceramah sak jam suwi banget iki Bapak Ibu. Kudu ngolor-ngolor wektu ya. Qala Rasulullah monggo. Sallallahu alaihi wasallam. Ala ukhbirukum bi khairikum min syarrikum, khairukum man yurja khairuhu wa yu'manu syarruhu wa syarrukum man la yurja khairuhu wa la yu'manu syarruhu. Yo, 1 2 3. Nggih, pun. Ayo ayo ayo. Mangke disetel lagi tuh filmnya itu. Apa maksudnya, Pak Anang? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memberitahukan kepada kita semuanya, Bapak Ibu, maukah kalian aku beritahu siapa orang yang terbaik di antara kalian dan siapa orang yang terburuk di antara kalian? Karena manusia itu hakikatnya ya dua itu saja. Lek mboten sae nggih. Lek mboten awon nggih. Nyuwun sewu, ingkang rawuh niki awon napa sae? Sae napa awon? Kok enek ngelem awake dhewe. Piye iki? Jenengan matur sae ngoten niku ala napa? Buktine napa buktine? Ya iki teko kene. Teko kene kan enek sing dipurih arep buka. Sae nggih. Bapak Ibu, kita sudah tidak berbicara masalah sholat. Pun selesai, jenengan pun sudah selesai dengan sholat. Insya Allah jenengan mboten wonten sing ninggalin sholat pun mboten wonten. Kita tidak berbicara tentang puasa karena posone jenengan insya Allah pun trep, mboten wonten sing mokel. Tapi sekarang kita akan berbicara masalah antropologi, masalah ilmu kemanusiaan. Orang yang paling baik menurut Allah dan Rasulnya itu adalah orang yang siapa? Man yurja khairuhu. Sing paling dintenteni tekone. Kedatangannya ditunggu, lek rung teko dinteni, kemudian lek teko marem kabeh, lek wong kuwi teko marem kabeh. Berarti wong apik kuwi. Nyuwun sewu, niki wau sing paling dinteni sinten nggih sonten niki, Bapak Ibu? Mboten. Sing dirantosi jenengan niku. Wong kula dugi ngriki sing teko sik wong 5, dadi kula ngenteni jenengan. Lah nek kula ceramah kek ning ngarepe wong 10 kan ya ora sumbut karo lek ku adoh-adoh mumet belak-belok ning Cakul, ning Petung niku. Alhamdulillah, sing kula tunggu-tunggu rawuh sinten? Jenengan. Jenengan kita enten lho Mas Samu, Bapak Ibu. Alhamdulillah, mugi-mugi sehat sedaya nggih, Bapak Ibu nggih. Jenengan nunggu sinten? Ustadz Anang. Alhamdulillah, kula seneng aku dinteni. Ya ora GR, kenyataan kok, Bre. Eh, Mas Andi lah, aku ra teko sore ini kan yo tidak sempurna kan acara sore hari ini. Loh, ngapunten. Jadilah orang-orang yang senantiasa ditunggu kehadirannya. Neng lingkungan ngono ki jenengan ora ketok sedina 2 dina digoleki karo tangga-tangga. Nyandi ya tanggaku ki ora ketok. Digoleki, Pak. Dicari, ditunggu-tunggu. Kenapa? Wa yu'manu syarruhu, karena keberadaan panjenengan nyenengne wong oke. Keberadaan panjenengan, Bu, memberi manfaat kepada orang lain. Makanya wong-wong ki padha ngenteni tekamu. Menunggu kedatangan panjenengan. Alhamdulillah. Makanya nyuwun sewu, Bapak Ibu. Nanti puncaknya adalah ketika kita meninggal dunia. Ketika kula jenengan wangsul dumateng Allah Subhanahu wa taala, itulah baru terbukti siapa yang baik dan siapa yang buruk. Ketika salah satu di antara kita meninggal dunia, sampun kapundhut dumateng ngarsanipun Allah, antawis jam 5.30 sore pas ngrungokne pengajian, kanthi keadaan husnul khotimah, inggih menika panjenenganipun sapa sing siap angkat tangan? Orang-orang yang mendengar cerita kabar kematian itu langsung bersedih, nangis, kelangan. Berarti tiang sae ini. Pokoknya sinten tiang sing sedo kok tonggone padha susah, berarti niku tiang. Ditakoni, "Nyang apa sampean susah, tonggomu ninggal kuwi?" "Ya Allah, wong kuwi lho apik banget karo aku. Aku ra duwe duit, gaene diutangi, sok-sok ya bablas diikhlasne. Ben esuk ngeteri blendrang tewel. Alhamdulillah sak keluarga asam uraten kabeh aku. Gara-gara blendrang." Alhamdulillah wong kuwi apik, lek panen pelem yo ngene aku mesti diteri, panen klengkeng diteri, ben buka mesti ater-ater. Wong apik. Lah lek kuwi ninggal terus sing arep ngeteri aku sapa bar iki? Susah, Pak. Dengan kematiannya susah. Makanya saat ini ayo kita bertanya kepada diri kita masing-masing. Kira-kira awake dhewe sesuk atau sok mben ketika kita meninggal, tonggo-tonggone dhewe kira-kira kelangan apa mboten? Kelangan apa mboten, Bapak Ibu? Kelangan. Sing dikelangi apane kira-kira? Makane urip bertetangga, hidup bertetangga niku berat. Mboten gampang urip bertetangga niku. Tiang apik, salate apik, Pak. Jamaah 5 waktu di masjid, tahajud ra tau pedot, Senin Kemis niku lho. Selasa barang poso sok-sok. Tapi nyun sewu, Bapak Ibu. Srawunge karo tangga rapi. Gaene mek tukarane karo tangga. Gaene mek nyusahne tangga. Urusan-urusan dalam kehidupan sehari-hari niku mek gawe tangga niku mboten nyaman. Tuku tip sound system disetel bianter. Ngono ki tangga-tanggane kegrebeken tergang. Loh, gara-gara tangga kegrebeken sound niku iso urusane iso teko dina kiamat. Makanya jenengan lek badhe kagungan kersa arep duwe gawe, badhe mantu, Bapak Ibu. Niku lek teng panggul nyetel sound apa mboten? Gek sound-e horeg napa mboten? Ora trimo sound gantung neritip ngono kae. Orang-orang yang terganggu dengan suara sound system jenengan itu lek ndak trimo, iki besok urusannya iso teko dina kiamat, Bapak Ibu. Makanya lek arep duwe gawe pasang sound iki, siapapun yang terdampak oleh suara sound system jenengan, jenengan parani siji-siji. Ya aja lembian gawakno gula 2 kilo karo lengo klentik 2 liter apa piye ngono. Wong arep minta ridho kok sowan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Yo aku sesuk arep nyetel tip banter arep duwe gawe. Kayak iki pas sound-e ning ngarepan omahmu, aku njaluk keikhlasanmu, lilomu ya yu. Yo, tak aku insyaallah ikhlas, tapi syaratnya yo piye pantese lah ya. Pak, Bu, lek sampai awake dhewe nyetel sound banter gek tanggane dhewe kegrebeken, awake dhewe ndak izin, ndak minta izin dulu bahwa kita akan nyetel sound banter. Gek kono ra trimo mek dibatin sampai teko dina kiamat urusan ini ndak akan selesai. Iso-iso arep mlebu surga dicegat karo tangga sing kegrebekan sound. Nanti dulu mau kemana, Pak? Aku arep mlebu swarga. Engko dhisik sampean biyen ganggu aku. Ngerti yo? Mbokku jantungnya kumat gara-gara krungu sound-mu. Ini urusan-urusan sing ringan remeh niku, Pak. Tapi ini betul-betul harus betul diperhatikan. Makanya Masya Allah lek badhe ngawontenaken napa-napa yang terdampak kita harus izin dulu sama orang-orang di sekitar. Aku izin yo arep nyetel sound banter. Ya ora apa-apa Kang, wong treyor mantu duwe gawe mosok sound-e disetel lirih. Akhirnya wong-wong lingkungan ridho. Lanjutkan, Pak. Termasuk pitik, pitik barang ngono ki ya aja diculne sembarangan. Gara-gara pitik ade ra iso mlebu surga lho, Bapak Ibu. Pitik sowan nyanggone tangga, nelek sak nggon-nggon, tanggane pegel. Nek sapa iki pitik iki? Gara-gara pegel kambek pitik, sing duwe pitik iso gagal masuk. Dawuhipun Allah, dawuhipun Rasulullah, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. 3 kali Rasulullah mengatakan, demi Allah tidak beriman. Lah tiang niku lek mboten iman napa namine? Tiang niku lek mboten iman namine napa? Kafir. Demi Allah ndak iman, demi Allah ndak iman, demi Allah ndak iman. Sopo? Sinten Rasulullah? Man la ya'manu jarahu bawa'iqahu. Seseorang yang tidak memberi rasa aman kepada tetangganya. Lek enek tonggo rumangsa kegrebeken, rumangsa keganggu dengan kehadiran kita, berarti awake dhewe iki ra diarani iman marang Allah lan Rasulullah. Nauzubillahi min. Mas yo salate sregep, mas yo poso Senin Kemis, Ramadane luar biasa sedekahe, tapi lek ra apik karo tonggo, maka semuanya akan menjadi sia-sia, Bapak Ibu. Kemudian Rasulullah mengatakan wasarrukum. Orang yang paling buruk siapa? Orang yang paling buruk siapa? Kalau orang yang paling baik menurut Allah adalah orang yang paling ditunggu kehadirannya, orang yang paling dinanti-nanti kedatangannya, dan kedatangannya itu memberikan rasa aman kepada orang lain. Maka orang yang terburuk, orang yang paling buruk adalah man la yurja khairuhu. Orang yang tidak diharapkan kedatangannya. Wong-wong sing ra dikarepne tekane iki ra diarep-arep, Bapak. Wala yu'manu syarruhu, dan dia tidak bisa memberi rasa aman kepada orang-orang di sekitarnya. Makanya nggih niku wau. Sae napa awon niku salah satunya nanti juga sangat tergantung kepada penilaian orang-orang yang terdekat dengan kita. Tonggo-tonggo niku mangke lek umpamane lilo karo awake dhewe, Pak. Insyaallah mangke surga sedaya, insyaallah nggih. Tapi lek wonten tonggo-tonggo sing sik duwe perasaan-perasaan pegel dan sebagainya, kita tidak sempat minta maaf, maka ini akan menjadi sanggrokane awake dhewe besok ning dina kiamat. Makanya asli niate modin njaluk pesaksen niki jenazah niki awon apa sae niku asli paling kuwi paling. Tapi kula wingi bapak kula niku teng Mudin ya arep ngono niki, kula mudine tak jawil. Den, Den. Sik, Den, rino, Den. Mudine kanca dhewe, Pak. Napa, Pak Anang? Iki tulung kok rasah kok takon iritek jamaah iki sae napa awon. Lah ten napa, aku wedi nek sing kesleo ilate. Kayak engko nek sing muni awon ndek susah aku eh. Wes, itu siji, sing nomor loro, Den, insyaallah wong kene ngerti lek bapakku wong apik, aku ngono, Pak. Makanya rasah kok, akhirnya alhamdulillah bapak kula wingi dibudalne teng kene sarean niku mboten dijaluki paseksen awon napa sae. Nah, kula iki wedi lek nek sing ketlonyoran ke awon ndek susah. Lah lek sing ninggal niku tukang mendem, tukang klothok, ke awon apa sae? Jenengan jawab piye? Ayo, arep muni sae jenengan. Berarti ngapusi toh? Lah iya. Arep muni awon ya ora penak karo keluargane kan ngoten to. Jenengan mentolo. Jenengan ngendikan awon mentolo, Bapak Ibu eh? Ya ora penak mesakne lah karo keluargane. Makane Mudin kula stop Mudin. Mudin tak stop. Den, rasah ya, Den. Wis rasah kok takoni, stop. Memang pada zaman dulu, Bapak Ibu, Rasulullah itu ketika takziah niku diparani ambek tanggane sing seda niku. "Rasul, nyapa? Kula niki tangga kula sing seda niki tiyang sae niki, Rasul." "Oh iya toh. Apane sing apik?" "Ngibadahe sae, muamalah kalih tiyang sanes nggih sae." "Oh ya wis, anta bima taqul. Apa yang kamu katakan itu sudah menjadi saksi, maka wajabat tonggomu sing ninggal iki mlebu surga." Ngoten, Pak. Satu ketika Rasul takziah ke tempat yang lain, diparani karo tanggane sing sedo. "Rasul, kula nekseni lek niki tiyang niki jan ra enek apike blas." "Maksudmu piye?" "Ngibadah nggih mboten, karo tangga gaene mek satru." "Oh ya wis, lekno anta bima taqul." Maka wajabat dia masuk neraka. Gara-gara tanggane nekseni lek kuwi wong ala, wong awon, akhirnya nyemplung neraka. Naudzubillahi min dzalik. Makanya niki mangke insyaallah, Bapak Ibu, duka wancine kapan lek kula jenengan pamane wangsul dumateng ngarsanipun Allah, kira-kira tanggane susah napa mboten susah nggih, Bapak Ibu nggih? Susah napa mboten susah, Bapak Ibu? Eh? Susah. Susahnya apa? Karena utangnya rong kok saur ngono toh. Lek susah berarti memang awake dhewe wong apik, Pak. Ingat loh, kita sudah tidak berbicara tentang sholat, tentang haji, tentang poso karena sudah lewat tadi. Sekarang kita fokus berbicara urusan menungso karo menungso. Lek orang-orang di sekitar kita merasa susah dengan kematian kita, berarti awake dhewe wong apik. Dan itu tidak bisa dibuat-buat. Nanti lihat berapa orang yang akan menyolatkan panjenengan jenazah. Lek wong apik, insya Allah sing nyolatne wong kathah. Tapi lek wong sing gerombolane pergaulane karo wong-wong sing ra wudu, wong-wong sing ra tau kenal ngibadah, kira-kira nyolatne napa mboten? Makanya jamaah Masjid Al Hilal niki besok minimal lek jenengan sedo sing layat wong sakmene akeh iki lho. Sing nyolatne piantun sak menten kathah niki lho, minimal niku. Alhamdulillah. Maka ketika masih hidup bergaulah dengan orang baik. Kenapa? Karena engkau setelah meninggal nanti akan butuh dengan orang-orang baik itu. Berkumpullah dengan orang-orang soleh, karena kelak ketika engkau meninggal engkau butuh doa-doa mereka. Tapi kalau kita bergaul dengan orang-orang yang tidak kenal ibadah, ketika kita meninggal tidak ada doa yang datang kepada kita. Oh, wong piro sing nyolatne, Wong piro sing takziah, wong piro sing ngeterne nyang ku. Lek tiang sae mesti kathah. Tapi lek wong rapi, sing ngeterne mek wong loro. Napa mboten ngenes, Bapak Ibu, nyang kuburan? Endi lho sing ngeterne? Ora enek. Nyapa? Tangga-tangga padha ora gelem ngeterne. Nyapa? Gaene mbiyen pas urip. Gaene mek ngerusui wong tok. Makanya alhamdulillah, itu orang yang paling baik dan orang yang paling buruk. Pramila menika, Ibu-ibu, Bapak-bapak, adik-adik. Kita masih punya kesempatan untuk menjadi orang baik. Terutama kepada orang-orang yang terdekat dengan kita, tonggo teparone sing gandeng tembok, gandeng pagar. Tapi anu, Pak Ustadz, organisasinya beda, Pak Ustadz. Kono lek subuh kunut, aku ra kunut, ora masalah. Jadi umpamane duwe tonggo papat, ngarepan ya karo buritan. Sing wong telu ki padha-padha organisasine, sing buritane ora padha. Ngono ki ya dilewati, Bapak Ibu. Bukan begitu. Semua harus kita baiki. Apakah itu sama organisasinya atau tidak, kita harus tetap berbuat baik kepada siapa? Ibu-ibu lek masak, Bu. Kata Rasulullah, perbanyak kuahnya. Supaya apa, Bu? Supaya tonggone. Heeh, makanya lek masak ki duduhe sing akeh, iwake titik ae. Wong Jawa niku memang hebat, Pak. Sunah banget. Jenengan lek nyun sewu nggih, wong Jawa ki ndak diragukan lagi kesunahannya urusan masakan barang. Masakan yang Jawa niku kan masakan soto rawon nggih. Soto rawon sop niku kan masakan yang duduhnya banyak. Soto biasanya kan iwake telung suwir ngono kuwi. Lah, yang apa kok wong mantu ngono kae kok hidangane soto? Hidangane rawon kok ora lodo? Ya lek lodo bangkrut, ra sida oleh bathi. Makane soto. Yang apa? Modal titik babar, ngono, Pak. Makane adike diwarahi mlecing karo Mbah Mbah mbiyen ajane. Soto. Ingko apa ingko? Ingko apa ingko? On. Baik. Itu yang pertama. Nah, sekarang yang kedua, Bapak Ibu. Satu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam didatangi oleh seorang laki-laki. Datang seorang laki-laki kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian laki-laki ini bertanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nyun pirsa tenggene Kanjeng Nabi. Napa kata laki-laki ini? Ya Rasulullah. Niki lek cara panggule ngoten, nyun sewu Rasul, kula badhe tanglet. Oke, apa? Sampeyan arep takon apa, sahabat? Siapa sahabatnya tidak dikasih tahu di dalam riwayat hadis ini, tidak diberitahukan. Yang penting pertanyaannya, Pak. Pertanyaannya dua, Bapak Ibu. Pertanyaannya dua. Yang pertama, apa pertanyaan laki-laki itu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Ya Rasulullah, ayyun nasi ahabbu ilallah. Duh Kanjeng Nabi, sinten menungso sing paling dicintai dening Gusti Allah? Pertanyaan kedua, wa ayyu amalin ahabbu ilallah. Kula badhe nyuwun pirsa, perbuatan nopo, Nabi, sing paling dicintai dening Gusti Allah? Pertanyaannya kalih. Sing pertama, sinten menungso sing paling dicintai dening Allah? Ingkang nomor kalih, perbuatan nopo sing paling dicintai dening Allah? Napa pun Kanjeng Nabi? Yang pertama, ahabbun nasi ilallah. Wong lanang. Pertanyaan yang pertama, siapa manusia yang paling dicintai oleh Allah? Jawabannya, ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnas. Coba diikuti. Ahabbun nasi, yo. Ilallahi anfa'uhum linnas. Bareng-bareng, satu, dua, tiga. Ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum. Siapa orang yang paling dicintai oleh Allah? Yang paling dicintai oleh Allah bukan yang duitnya paling kathah, bukan yang tanahnya paling luas, bukan yang kendaraannya paling mewah. Bukan yang jabatannya paling tinggi, tapi orang yang paling dicintai oleh Allah adalah yang paling bermanfaat untuk orang lain. Sing paling manfaati. Bapak Ibu sampun manfaati tiyang sanes napa dereng? Sampun nggih? Alhamdulillah. Enek koncone ngantuk ya dipijeti ngono lho gen manfaat. Sampun manfaati nggih, Bapak Ibu, nggih? Bapak Ibu, manfaat niku ngeten. Makanya sering kami sampaikan, seorang muslim itu jangan hanya sekedar hidup. Ojo mek urip. Wong Islam iki ojo mek urip. Maksudnya napa? Ojo mek mikir urusan internal. Napa urusan internal niku? Napa, Pak, urusan internal, Pak? Ibu negara, putra mahkota. Siapa itu? Istri dan awake dhewe iki urip pisan ning donya iki lek mek mikir istri dan anak, sempit uripe dhewe, ndak manfaati wong liya. Lah, wong istri kan ya wong liya, wong istri kok wong liya. Bapak Ibu, awake dhewe iki lek hidup di dunia ini mek mikir istri anak, mumet mikirnya istri dan anak, hidup kita sempit, uripe dhewe ndak manfaat. Makane piye, Pak Anang, gen iso mikirne wong akeh? Gen iso mikirne wong akeh kudu wis ora mikir istri karo anak. Saged napa mboten? Pak Andi dadi ketua cabang, mikir umat Muhammadiyah sak Panggul, sak RT. Mikir umat Muhammadiyah sak cabang, nyuwun sewu, mumet napa mboten kira-kira, Bapak Ibu? Beliau ndak akan bisa mikir Muhammadiyah sak Panggul. Sementara beliau masih mumet mikirnya istri, Pak. Iya. Nyapa kok sampean ra tau rapat cabang iki? Rapat apa? Benar ra ganduli karo mbok wedok. Nyapa ora tau ketok rapat nang gone cabang? Alah, aku wis digawe mumet karo lho, mohon maaf. Makane para pimpinan-pimpinan niku kudu sampai karo urusan internal. Sampai karo istri, sampai karo anak. Lah, lek pimpinan sik bendina manggah menasihati, ngomeli istri mawon, gek arep ngomeli menasihati umatnya kapan? Ustadz barang itu sampai karo urusan pribadi nih, Pak. Makanya kok ustadz kok duwe istri sing rodok rewel susah. Benar diundang pengajian, saya, Pak, ada urusan internal. Makanya kula riyen, Bapak Ibu, cita-cita kula, Pak Nur. Ketika sebelum menikah itu pokoknya cita-citaku besok, aku besok kira-kira harus jadi ustadz. Kira-kira kula ngoten bayangne. Berarti saya harus mencari pasangan hidup yang sudah tidak menguras energi saya. Kan wonten nggih, Pak? Pasangan hidup sing menguras energi wonten nggih? Ora mek menguras energi, menguras isi dompet wonten, Pak? Isi rekening ada, Pak? Aku besok kira-kira tanggung jawabku abot wong. Zaman kula, zaman 2008 niku kan sing alumni kok luar negeri sik rong tak enek, Pak. Ora kaya saiki akeh pisan. Kira-kira kok rada abot engko dicenang-ceneng ngalor ngidul ngetan ngulon gek dipasrai sembarang barang. Berarti aku kudu golek pasangan sing wis ra gawe aku mumet. Makane wes bismillah, ya Allah, kula ndonga, ya Allah, berikan pasangan yang cantik, solehah, sugih. Nyapo gen berjuang ki penak oleh duwe bojo sugih niku. Kula ndonga, ya Allah. Ya alhamdulillah niku yang Gusti Allah diteri istri kula niku. Alhamdulillah. Guys, 16 tahun ya sik alhamdulillah. Dadi arep nyang Panggul bener ra diganduli, Pak. Nah, lek istriku rewel kan aku nyang Panggul diganduli, Mas. Nyapo nyang Panggul nyapo, sumbut ora nyang Panggul. Alhamdulillah. Dek, aku arep nyang Panggul. Nggih, Mas, monggo. Sampean rame lho, mabuk aku, Mas. Istri kula bener iki mesti mabuk. Wis wis aku ra kula mboten saged ngrencangi, namung donga kula sing saged ngrencangi jenengan dugi Panggul, muga-muga nanti pulang juga selamat. Ngoten, Masya Allah. Alhamdulillah istri ya. Kula ki ra tau, Pak. Hampir jarang menasihati istri, ngomeli istri, mboten. Ora sempat, Pak. Mboten sempat kula. Niki mau nggih, nyuwun sewu, niki cerita. Niki wong enjing mboten Ahad pagi kula ngaji teng Ponorogo. Sampai rumah sudah jam 2. Jam 2 lagi neng omah tok, ya numpang adus, mek say hello to my wife. Halo, assalamualaikum, mek ngono tok aku, Pak, yang bojoku. Halo, assalamualaikum, makanya dipanggul aku ya. Ya wes, ndongane selamat karena istri saya sore ini harus ngisi Aisyah di Trenggalek. Budal ngriki. Lah neng kene iki engko kira-kira mulihku jam piro iku? Niki wau mangke traweh ngriki, Pak. Insyaallah lek tak ngriki 8.30 teko 10.30 jam 12. Sampai rumah istri sudah. Sesuk esuk saurunge subuh pun budal malih bar sahur niku. Pulang lagi sampai rumah jam 10.30, 11.30. Makanya kulo ki ndak sempat, ndak kober ngandani istri kulo. Tapi kulo nyuwun sewu. Termasuk anak kulo, Bapak Ibu. Anak saya tuh bisanya ngaji bukan dari saya. Kulo ki ndak pernah, Pak, nglungguhne anak kulo, yo ngaji, apa ndak pernah. Ya ora sempat. Anak kulo kulo titip-titip nih ustad. Ustad nitip nggih, ustad. Ustad nitip nggih. Warana ngaji anak kulo. Lah apa ora kok warai dhewe, Pak Anang? Ora sempat, Pak Ustad. Akhirnya ngeten, Pak. Kulo nyuwun dumateng Allah. Ya Allah, lek memang wirawiri kulo niki, lek memang perjalanan kulo ngalor ngidul ngetan memang betul-betul jenengan ridhoi kek manfaati dumateng tumrape tiyang kathah, ya Allah. Kulo nyuwun, ya Allah, jenengan jogo istri kulo, jenengan jogo anak-anak kulo. Kulo mboten sempat ngandani istri kulo, ya Allah. Nyuwun jenengan jogo istri kulo. Lek sampai melenceng jenengan eling nih, ya Allah. Anak kulo nggih ngoten, ya Allah. Kulo mboten sempat jewer anak kulo. Kulo mboten sempat. Wong teko ngomah anak kulo pun jintel, ya Allah. Makanya kulo pasrah nih. Ketika kita bermanfaat untuk umat, Bapak Ibu, yakinlah Allah akan ngurusi kehidupan awake dhewe. Makanya tenggene Masjid Al Hilal niki kira-kira sing paling mumet kan ketua takmir nggih. Ketua takmir iki mumet, Pak. Ngene acara ngene iki kan yo mumet ngurus apa, mikir konsumsi, terus mikir ustate, mikir jamaah engko kira-kira sing teko wong piro. Kayak engko sanune udan deres ini mumet to, Pak. Ketua takmir mesti mumet. Lek udan kan sing moro ndak sakmene akeh. Alhamdulillah sonten iki terang, Pak Nur. Paham dah? Sing paling mumet itu yang paling manfaati dan itu yang paling besar pahalanya. Makanya neng Al Hilal ki besok sing paling dhisik mlebu surgane ketua takmir, Pak. Jenengan amini to, Bapak Ibu? Oh. Bareng ngono wakil takmir ya toh. Bareng ngono sapa sing kejiban ning gone Masjid Al Hilal, bareng ngono keri dhewe lagi jamaah sing moro. Ora apa-apa, Pak, keri, sing penting mlebu. Lek jenengan pengen dhisik dhewe mlebu surga, ya dadi wong mumet. Wong ora mumet kok pengen mlebu surga dhisik dhewe. Lek pengen mlebu surga dhisik, mumet to. Neng gone ranting dadi ketua ranting, neng gone cabang dadi ketua cabang, neng daerah dadi ketua daerah, neng lingkungan dadi ketua pemuda, dadi organisasi ketua Karang Taruna. Mumet. Neng gone Al Hilal bagian sosial, apa kayak jenenge kae? Soikem mikir nih umat, mumet, mereka lah nanti yang akan masuk surga duluan. Lah awake dhewe sing moro-moro karek lungguh metengkruk ngenteni ceramah sawi. Bar ngono karek buka penak ndak mumet. Surgane ya mburi. Lek pengen mlebu surga dhisik, mumet to. Bermanfaatlah untuk orang lain. Ayo, Pak Ade, urip pisan iku lek iso manfaati wong liya. Syaratnya apa? Gini ku mau, lek iso masalah internal sudah selesai. Maka beri nasihat kepada anak-anak kita. Le, sampean besok gini iso berjuang neng masyarakat, golek bojo sing solehah. Nyapa lo, Pak, bojo sing solehah? Karena dengan istri solehah, perjuanganmu tidak akan terganggu. Tapi lek istrimu gak solehah, le, sampean gak mungkin bisa berjuang di masyarakat. Oh, bojo ra solehah kan penjalukannya akeh to. Kena lagi berjuang malah diruweti karo wong neng omah. Makanya ibu-ibu nyuwun sewu nggih, Bu, suamine didukung nggih, Bu, berjuang nggih, Bu, nggih. Heeh. Lek cara dalam perjuangan ki umpama gen semangat ngono terus kudu wayuh didukung ya, Bu, wayuh, Bu, ya. Yang lain, Pak Ustadz, yang lain. Baik, siapa orang yang paling dicintai Allah? Orang yang paling bermanfaat untuk orang. Monggo. Sing jenenge manfaati ora kudu dadi penceramah, Pak. Kula ki sakjane yo pengen kados Ustadz Anang ngono kuwi ngaji ngalor ngidul. Tapi kan ndak semua orang. Bisa seperti Ustadz Anang. Jenengan bisa manfaati orang dengan harta. Kayak Kaji Samsul ini duitnya oke. Manfaati wong karo duit karena Ustadz Anang ora iso kaya Kaji Samsul. Heeh. Jenengan mungkin, Pak, nyun sewu, yang punya tenaga kuat, manfaati orang dengan tenagamu. Kulo niki pikiran kulo brilian, Pak Ustadz, gagasan ide saya ini bagus. Manfaati orang dengan gagasanmu. Sesuai dengan kemampuan masing-masing. Kalau kami bisanya ceramah yo nggih titik-titik isone ngeten iki, manfaati, muga-muga manfaat. Jenengan umpamane aku isoku anu, Pak, ngepel masjid, ngepel masjid. Saged kula nglipet anu, Pak Ustadz, karpet, nglipet to karpet, Pak. Kula sagete masak, Pak Ustadz, masak ne tiyang kathah niki man. Loh, niki lek mboten wonten sing masak bukane niki mangke terus pripun, Bapak Ibu? Jenengan arep ngelek itu. Kita bersyukur, kita saged kula noto lalu lintas, Pak Ustadz. Silahkan noto lalu lintas karena ketika jenengan masuk ke sini itu akan nyaman ketika wonten sing ngatur lalu lintas. Manfaat. Saged kula noto srandal, Pak Ustadz. Noto srandal, Pak. Paribasane mek noto srandal. Srandal sing mamane madhep rene terus jenengan engkolne rene, tiang-tiang metu niku langsung plek pakai sendal. Niku kan manfaat. Ayo, sapa bariki sing noto srandal? Luar biasa. Manfaati orang lain dengan apa yang kita miliki. Pon, saat ini nomor kalih penutup. 10 menit malih. Wa ayyu amalin ahabbu ilallah. Bapak Ibu, tolong dijawab, siapa orang yang paling dicintai oleh Allah? Orang yang paling manfaat. Sekarang pertanyaan yang kedua, perbuatan apa yang paling dicintai oleh Allah? Wa ayyu amalin ahabbu ilallah? Jawabannya sekawan. Jawabannya pinten? Sekawan. Satu. Monggo niki mangke pumpung posone dereng telas. Niki sekawan perkawis niki monggo dipun lampahi nggih, Bapak Ibu, nggih. Monggo bismillah, sak kuate, sak mampune, kondur saking Al Hilal, empat perkara ini mari kita lakukan. Satu. Apa perbuatan yang paling dicintai oleh Allah? Yang pertama, sururun tudkhiluhu alal muslim. Coba diikuti satu, sururun, yuk. Sing semangat oh, sururun tudkhiluhu alal muslim. Kebahagiaan yang engkau berikan kepada saudaramu muslim. Nyenengne dulur, nyenengne tangga, nyenengne kanca, nyenengne wong liya. Niku perbuatan sing paling disenengi dening Gusti Allah. Loh, iya toh, Pak? Enggih. Gawe meseme kanca, gawe meseme wong, gawe guyune wong. Niku perbuatan sing luar biasa, Bapak Ibu. Ketemu orang, kula niki dereng saged nyangoni wong, Pak Ustadz, sok bodo, ora duwe duit, Pak. Mesem. Dadi sok bodo ki mesam-mesem ngono. Nyapa kok mesam, ora iso nyangoni aku, tak mesem ya. Isone mek mesem sian, Bapak Ibu. Ndak apa-apa. Karena mesem itu sodakoh. Alhamdulillah. Tre yo piye lho, Pak? Tre jan memang yo blas ra cekelan duit arep piye. Ora usah meksa. Gara-gara nyangoni cah cilik-cilik terus sampai utang-utang mboten sah, niku mboten wonten tuntunane. Dalile apa jale? Quran hadisnya napa? Lek bodo nyangoni bocah cilik niku. Gek sing disangoni anake wong sugih-sugih. Sing nyangoni iki ora oleh sugih timbang sing disa. Lah piye lho, Pak, adat? Adat iki lek pantes, lek pas ya dilakoni, lek sajake meksa angel ya ora usah dilakoni, Bapak Ibu. Kalau memang punya ya silahkan nyangoni anak-anak, ndak lek ndak punya ndak usah meksa. Langsung tulis di depan rumah, "Mohon maaf, bodo iki ra nyangoni sapa-sapa." Ngono kan ra ngarep-ngarep cah cilik-cilik iku. Sisane tulis sing gedhe, ra nyangoni. Ingat loh, itu bukan sesuatu yang wajib dan memang itu hanya adat istiadat. Namung adat, ojo digawe syariat. Gara-gara ra iso nyangoni bocah, omah tutup bodo 1 sampai bodo 5. Nyapa? Ra duwe sangu aku. Ndak, jangan begitu. Kalau memang ndak punya sangu, sudah ndak usah nyangoni, ndak apa-apa. Membahagiakan orang, nyenengne orang itu perbuatan yang paling dicintai oleh Allah, Bapak Ibu. Kula iki nate, nyun sewu nggih, kami pernah. Ngaji ngeten iki, Bapak Ibu, ngaji bahas babakan adab kubur kalih dahsyatnya kiamat. Lah, kok ngono ki bar pengajian iki kula dibel kalih jamaah. "Ustad," "Dalem, Pak." "Istri kula kumat mae, Pak Ustad." "Loh, teng napa kumat?" "Gara-gara mireng pengajian adab kubur kula, Pak Ustad." Tiang niku lek kumat, lek mah, biasanya mendengar sesuatu yang menakutkan itu kan kumat mae, Bapak Ibu. Akhirnya bar niku kula bismillah, wis pokoke kapok aku lek ceramah, pokoknya ora bahas-bahas yang medeni-medeni ngono kuwi. Karena saya takut nanti jamaahnya mae kumat. Akhirnya kalaupun kita bahas adab kubur, diakhiri dengan indahnya surga, indahnya kematian orang yang beriman. Jadi jamaah itu pulang dengan perasaan bahagia. Jadi nyenengne orang, silahkan semampu kita nyenengne orang seperti apa. Yang penting wong-wong di sekitar kita itu bahagia, seneng, itu termasuk amalan yang terbaik. Ingkang nomor kalih, Bapak Ibu. Amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah au taksyifu anhu kurbatan. Menghilangkan duka cita, kesusahan dari diri saudara kita. Kok wonten dulure dhewe susah niku lek awake dhewe sebagai seorang muslim kudune menghibur. Biasanya puncaknya dua peristiwa, satu ketika sakit, yang kedua ketika ada musibah kematian. Lek wonten dulur gerah sakit diendangi. Diendangi nang rumah sakit kono. Jenengan nek ngendangi tiang sakit niku apa yang Anda lakukan, Bapak Ibu? Napa sing jenengan lakukan? Eh? Napa? Oh, Muhammad. Dongakne, menghibur, nyangoni. Sakjane sing paling nggarai mari ki kok cekeli, heeh. Gek ndang mari ya ditekemne ngoten. Insyaallah sok ben mulih, Bapak Ibu. Lah, ngendangi wong lara gawane buah, padahal sing lara ki lara mah. Sing lara ki batin iki nyengkakne wong iki. Eh. Sing prengas-prenges sing nunggu, Pak. Alhamdulillah, anggur, alhamdulillah. Sing ngendangi mulih diserbu, sing lara mek kelametan yo. Hibur. Dihibur, digedhekne atine. Wis pirang dina lek lara? "Wis 5 dina, Yu." "Gek piye perubahane?" "Ya sik stabil. HB-ne panggah 5." "Peh, 5 dina, 5 dina. Aku ki dek ngisore ning Al Hilal pengajian iki ustate iki maca hadis man bata lailatani wajaba lahul wasiat. Sapa wonge sing lara 2 dina ra mari-mari kudu ndang nulis wasiat. Karena bisa jadi hari ketiga meninggal." Kuwi jenenge nyengkane. Digedhekne atine, wis to tenang. Kanca kuwi luwih parah timbang awakmu. Akhirnya yo kok mati to. Mari. Yo mari. Heeh. Digedhekne atine, dihibur, disangoni. Bayangkan, Bapak Ibu, jenengan gerah sing ngendangi jamaah sakmene okehe, gek wong siji nyatus-nyatus, mulih mampir showroom ngrayem Vario, Mbah Slamet. Dua, lek wonten tiyang sing kesripahan musibah datang takziah. Takziah ki piye, Pak Anang? Temui orangnya, hibur hatinya. Ditinggal mati suami. "Gek anakmu piro?" "Loro, Pak. Sik cilik-cilik, Pak." "Lah, sampean umur piro?" "Umur 30, Pak." "Tenang, tenang. Allah akan mengganti dengan yang lebih baik." "Sopo, Pak?" "Nggih, aku iki." Wes, nomor 3, Bapak Ibu, pun jam luwih 50. Yang ketiga, apa perbuatan yang paling dicintai oleh Allah? Au tatrudu anhu ju'an, mengusir rasa lapar dari orang-orang yang butuh makan. Sore hari ini semuanya lapar. Ayo, sapa sing mboten luwe angkat tangan? Lapar toh semuanya? Apa neh kula bengak-bengok sak jam ora luwemu ora karu-karuan. Mengusir rasa lapar dengan cara memberi makan. Memberi makan itu bagus. Jumat berkah. Saya napa saya? Tapi aslinya aja mek Jumat berkah, wong wong ki luwene ora mek jemuah. Senin berkah, Selasa berkah. Enek wong Selasa-Selasa neng Al Hilal. "Aku luwe, Pak Andi, sik ngenteni sok jemuah ya." Tapi alhamdulillah wonten Jumat berkah niku. Yang paling puncak memberi makan orang yang berpuasa. Nopo pahalane, Pak Ustadz? Man fattara iman. Siapa yang memberi makan orang yang berpuasa? Kok memberi buka puasa kepada orang yang berpuasa? Fakana, maka orang-orang falahu mislu ajri fa'ilihi au mislu ajri soim. Memberi makan orang yang berbuka itu akan dapat pahala orang yang berpuasa itu. Sore hari ini siapa yang donaturi sore hari ini, jenengan dapat pahalane piantun sak menten kathah ini. Alhamdulillah. Dahne oleh bendino iso memberi makan orang yang berpuasa. Masya Allah. Yang terakhir, Bapak Ibu, amalan yang paling dicintai oleh Allah adalah au taqdi anhu dainan, ngelunasi utange konco. Alhamdulillah. Mesti jenengan batin, "Ah, kowe utangku derung lunas." Ya muga-muga sing rawuh niki sugih sedaya nggih. Mangke lek pun sugih yatrane kathah, lek wonten sing utang sajake ra kuat nyaur, ikhlasno. Kuwi padha karo nglunasi utange. Wah, wis, mugi-mugi Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh dipun lancarne rezekine dening Allah Subhanahu wa taala lan pinaringan sehat wal afiat. Kemudian kita bisa menyelesaikan puasa kita di Ramadan ini dalam keadaan husnul khotimah. Monggo sareng-sareng istighfar ping 3. Astaghfirullahaladzim. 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 Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, tabaraka an kulli sahabati Rasulillahi walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, walhamdulillahi rabbil alamin. Oke, Bapak Ibu. Supen kula. Insya Allah benjing Selasa itu akan terjadi gerhana bulan total. Bulan total, bukan separuh tapi bukan penumbra, penumbra ini ayang-ayang, tapi ini betul-betul gerhana bulan total. Maka disunahkan bagi kita umat Islam, umat Kanjeng Nabi, untuk melaksanakan sholat sunnah gerhana. Monggo di Al Hilal diadakan sholat sunnah gerhana atau di masjid-masjid yang lain. Karena itu sunnah dan sunnah muakkadah dikerjakan. Kita yang sudah ngaji begini hendaknya mengerjakan sholat gerhana itu. Nah, nanti sholat gerhananya yang paling ideal dilaksanakan setelah sholat maghrib, setelah buka selesai. Jangan mboten sah kondur. Setelah buka, atau kalau buka di rumah langsung segera ke masjid, atau setelah, kalau diusahakan nanti mungkin hari Selasa itu antara azan dan ikomatnya agak panjang sehingga nanti bisa buka dulu, sholat maghrib di masjid, langsung tidak usah pulang. Dilanjutkan dengan sholat gerhana. Sholat dua rakaat empat kali berdiri. Dua rakaat tapi empat kali berdiri. Berdiri pertama membaca Al-Fatihah dan surat panjang, tapi rasah dawa, masalahnya mepet traweh. Rukuk, setelah itu ngadeg lagi membaca surat dan Fatihah dan surat, rukuk, iktidal, sujud. Yang kedua begitu sama, berdiri, rukuk, berdiri, surat lagi, rukuk, iktidal, sujud. Nanti kalau bingung buka di YouTube. Saiki iki enek Syekh YouTube radhiyallahu anhu. Penak belajar agama. Tapi yo ngapunten nggih, peh nek YouTube terus ra gelem ngaji nang Al Hilal. Ndak, itu hanya untuk penunjang saja nggih. Silahkan nanti dari habis maghrib bisa sampai menjelang Isya, nanti Isya adzan, salat Isya, traweh dan selesai. Monggo, pokoknya disiarkan salat gerhana ini, mugi-mugi Allah paring kemudahan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Mekaten 3 menit 10 detik kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kula akhiri, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.